Selamat Ngaturake datang. wilujeng jalu Pak Gurit, Mas Angin, Pak Limbo. Nggih. Pripun kabare Mbak Elisa? Sehat? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah. Lahir batin semoga tetap sehat. Inggih, sehat ning rapati waras, Pak. Lah, kok rapati waras piye to? Ya mergone aku wingi bar wis suwi orang dalang terus wingi dalang meneh dadi aku kudu rada ora waras meleh. Nek dalang iku kudu ora waras soalé nek waras ra iso dalang. Termasuk aku ora waras nek ya. Lah nggih. Diakoni mboten diakoni nek ndak ndo sing ora waras mung aku tok. Iki yo ora waras. Lho, napa sinden nggih mboten waras? Iya, lah aku ora waras nyampe ngetutne. Oh, lah yo berarti sindene petok. Petok lho. Nek ngetutke wong ora waras. Lah iya, ora mung sindene. Lah terus yogane barang iki ora waras. Yogane mergane ngameli wong ora waras. Lah iya, nyapa ngameli wong ora waras? Oh iya, iki berarti ya padha tunggal dene petok ya. Iya. Heh, bintang tamune ya ora waras. Ya ora waras. Mergane ya ketemu wong iki sakmene ora waras kok ya ditanggap ya Pak Gure. Lah nggih. Berarti sing nanggap waras, nanggap waras. Boten, sing nanggap bijaksana. Bijaksana. Mergane iki wong ra waras didadekke siji ning kene gak dibayari. Kaya anak yatim di santunan. Alhamdulillah pokoke mugi berkah barokah katur. Bapak selamat. Ibu liyane. Ibu liyane. Numpak mobil kuning rasane penak. Caket. Nggih. Pak Slamet dan Ibu Lianing piyayine grapyak lan semana. Grapyak lan semana. Mangan sayur bening. Mangan sayur bening. Dicampuri babat. Campuri babat. Cakep. Apa? Ngomong ragenah napa, Pak? Ibu Lianing dan Pak Slamet piyayine hebat pancen. Lah piyayine hebat betul sekali. Nggih kula nggih sampun kepanggih kalian. Sampun kepanggih niku, Pak. Alhamdulillah. Sak dorong, sak dereng. Sak dereng. Ya, sak derenge dugi mriki kan kadosipun berapa seminggu yang lalu atau? Oh nggih, nggih. Seminggu yang lalu sampun mriki nggih. Sampun dugi balok. Heeh, mulane kula wau ora asir lengok. Saya terus kula sampun kepanggih kali Ibu Liani. Besok ngisi ning nggon kula mbak. Niki mbot namung caket mawon. Oh nggih, sakniki saged sowan jebul omae griyane kuwede. Oh, magrong-magrong. Arep go bal-balan kene ning jero. Eh, Pak Slamet kok piye to? Hebat ya, Pak. Iso bakok-kokoh jembar. Jembar banget pokoke. Jembar banget. Nggih, kula nggih remen. Ternyata beliau juga pekerja keras. Bekerja keras. Nggih, kula pokoke nderek mangayu bagyo anggenipun ngerabekaken. Nggih. Ngerabekaken. Ngerabekaken. Nggih. Ngerabekaken, molo kromo. Heeh. Molo kramaken. Molo kromo okun. Nggih. Nggih, menika putranipun Mas Bobi. Mas Bobi. Kalian Mbak Ana. Nggih. Kula ndongakaken pokoke langgeng anggenipun bebrayan nggih. Nggih. Amin Allahumma amin. Salamillah minyo selawase. Komen si jiwae satu hati sampai mati. Amin Allahumma amin. Ini loh ya, Mas Bobi dan Ana. Belajar ngono loh Pak, satu hati sampai mati. Jangan ngono nek dalang nek rasi jiwa gak ngono loh. Delok ke sinden, siti ngono ke bapak. Ya sebagian ngono. Bintang tamu ayu bapak. Mriku ngaten iku napa mboten nek Pak Guret niku? Boten to. Kok men tetek nggih. Ganggumu jeng sih. Nggih, Mas Bobi leres nggih. Mas Bobi dan Mbak Fitriana. Fitriana nggih. Ya ini bagus sing wituk ya ayu. Lah kok nggih kula mboten weruh fotone. Ya niki. Oh, wonten-wontene nggih. Wonten. Mas Bobi kalian Mbak Ana. Pak Slamet juga piyayine sugih. Apa jenenge jembar serawunge? Jembar serawunge. Heeh, mula nggih akeh sing rawuh teng dalem mriki. Biasane ngaten niku nek jembar serawung terus nggih karo tangga biasane entengan. Ngaten niku biasane nggih nek onten hajat tangga-tangga do teko melu wangi. Itu bukti. Tapi nek biasane mung teko lunga ning omah ra tau weruh tanggane sapa ya mbuh sak karepmu sesono ana hajat urusono dhewe. Nggih. Z,
sing jelas Pak Slamet karo Bu Lianing niki srawunge apik, silaturahmine jembar. Niki anggone kagungan hajat dalu niki weh jan dipun sengkuyung kadang-kadang tangga-tangga kompak sangat mriki Mbak Elisa. Kompak banget. Dasare sedaya niki rawuhipun kuatah sangen pedogong nggih paringi pedagang. Apa sih Jawa pedagang itu Indonesia? Pedogong. Wong dodol bakul. Wong dodol bakul. Aku baksone siji ya Mas. Bakul paringi laris. Amin. Lan sedaya engkang rawuh mriki nderek tirakat nderek ningali wayang kula ndongakaken paringi sehat. Amin. Sampun sehat paringi rejeki engkang lumintu. Amin. Lancar pokoke sak anak putune paringi sukses sedaya. Amin. Niku sampun donganipun. Tur nggih dirawuhi kalian Bu Akil, Bupati, Bu Cerita, Pak Camat. Yayine budaya Pak Camat. Kompelit kabeh. Rawuh nggih. Niki penonton nggih tumplek belek. Tumplek. Saoke wong. Namung wonten winking nggih wonten ngajengan kathah banget. Sampeng kiwa tengen nggih wonten nggih. Tumplek belek po. Tumplek-blek. Ayo Mbak Langgam ya. Gen iki wau Ibu Lian wonten pamundutan dados atos. Dadi ati. Oke. Okay. Dados atos. Injing-injing. Basane. Di bawah ini Mbak Yu ya. Okay. Mbak Elisa. Ya ora coba. Minangkani dawuh saking panjenenganipun tuan rumah. Ya Bu Lian ning. Iki kula kon babarke artine tapi ya aku ngertine setetek-setetek wae mengke nek salah nyuwun tulung Pak Dalang sing benerke nggih panjenengan. Aku ora tau benerne kok. Setiti. Nggih. Kok setetek-setetek. Nggih. Kula coba mengartikan semampu saya kalau kurang bener Pak Dalang sing rada benerke ya. Iso ora benerke lah. Ora iso benerne aku. Aku ora tahu bener kok. Smarandana. Ya, Sorandana. Pelok barang. Nggih. Ya, yuk. Tanjake Mbak Elisa. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ya. Gegarane iki padha karo punggung. Geger itu geger ya. Geger. Gegara berarti apa yang membuat orang jatuh cinta atau menjadi menikah. Akrami niku napa? Menikah betul. Menikah. Dadi pawitane wong jejodohan iki ora kudu nyawang bondo lan rupa kan ngono. Dudu bondo, dudu bukan bondo itu harta, bukan harta. Dudu bukan juga rupa berarti muka, bukan wajah, rai. Berarti rai. Bukan karena harta, juga bukan karena wajahnya cantik atau buruk atau bagus opo kepiye gitu. Iya. Terus mergo opo? Yo iki bar iki. Bait kedua, baris kedua. Dudu bondo, dudu rupa ning ati pawitane. Itu mung padha karo iki. Nek sing ora ngerti Jawa radongno. Among berarti hanya. Hanya. Ati berarti hati. Pawitannya itu berarti awalnya, bermula dari hati. Salah. Nek cara lagu ra kaya ngono. Cara lagu iki kabeh iki saka moto. Saka moto piye? Iya.
Dari mata. Ya, dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta sayang? Dari mata. Dari mata. Dari mata turun ke hati. Berarti kabeh saka moto. Nggih. Bener ah? Ya iya nek ora iso ngerasa ngomong. Dari pandangan mata, dari mata. Oh, dadi antine ana setrume mergo awale saka moto. Coba Pak Dalang delokke ngono lho. Kira-kira saken mau tuh aku tuh berbicara karo Pak Guret kok. Aku kok ngerti kono. Blas gak ngelihat gitu lho, lihatnya debok wae aku dandan ayut rong jam lho. Ora saling menatap gitu. Ini eye to eye gitu lho kalau dialog itu. Aku wedi nyawang iki. Aku kok wedi iki. Apa kodamku ki apa ngono lho, ngono. Kodamku ki apa? Mangane wak wedhus. Mangane wak wedhus ada pantun. Mangan iwak wedhus dicampur roti bolu. Dicampur roti bolu. Elisa Urkarus, ya, anakku lho wis telu. Anak wis telu ora apa-apa. Nek soleh ngragati ya toh. Aja-aja tenan ye. Kesuksesan kesuksesan seorang suami dari doa seorang istri. Dari doa seorang istri betul. Nah, tapi nek doane seorang istri kan kuwi membuat suami sukses. Ben saya sukses. Seorang sih. Istri lo ya. Ayo ditambahi loro po telu kan saya sukses, Pak. Bener. Kayane ra aja-aja ngono. Satu hati sampai mati iso ngono ya kuwi wae. Iki ngai contoh karo Mas apa kowe? Ngai contoh karo Mas Bobi lho. Bobi kalih Mbak Ana. Iki Mbak Ana iki wis ngene. Nah, tinju ngene Mbak Ana. Ngene iki apa? Ngono kuwi pokoke dari hati ke hati. Nek wis plek-plek dari plek-plek ngono wis. Tetep siji. Heeh. Oke. Salami-laminya. Tekan ngendi ya mau? Luput-luput bener-bener. Luput. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang. Luput pisan kena pisan? Luput itu apa ya? Salah. Salah, salah sekali, benar sekali. Maksudnya piye? Enggak tahu aku. Dalam berberayan itu apakah kalau salah jadi kelihatan salah, kalau benar jadi gimana, Pak? Yang jenengan yang udah pernah kan saya belum menikah. Jadi saya belum menikah lah? Belum lah, durung. Mbok menawa itu wong balong kene mbok menawa. Kilo dagangan. Apa Pak, tolong ceritakan apa luput pisan kena pisan? Apa ya? Nek di oh gini. Tergantung pemilih pisanan. Ya. Kalau dianggap luput ya luput, kalau dianggap benar ya benar. Soalnya orang kalau berumah tangga tuh kayak pesawat ada sayap dua. Ya, kalau nanti dianggap salah ya nanti bisa gini, miring ke kanan, nek salah sing kene ya miring nengen ngono. Lah iya, dadi sak durunge rapi iki ditata lan dipikir, diutak-atik, iki tenanan ora guyonan ngono maksud e. Tenanan iki. Ngono. Ya, tadi kalau di aja nganti kleru. Betul, kalau dibilang mudah ya mudah banget. Iya. Terus yen angel angel kelangkung. Nek wis pasangan nek gampang misalnya lagi cekcok, kalau malam ketemu robojone, yo piye carane dirembuk, komunikasi adalah yang utama. Tapi nek dianggap angel, yo wes bulat. Nek anggar ketemu bojone, alah karmu aku ora ngerti ngono. Yo wes ra rampung-rampung. Ora rampung-rampung perkara. Nah, mongko wong wedoke nek wes menengi berarti nesune wes kebangeten. Kok sing lanang ngerti wedoke nesu kebangeten yo lunga, aku tak ronda wae, Bu. Wes ra ketemu. Nggih ta. Iya, jadi eneng masalah abot podo-podo dipikul, iya. Enteng podo-podo dicangking. Betul. Iya. Dan kena hati numbas arto.
bisa dibandingkan dengan harta. Dawahipun dadi ati. Dadi ati. Yo, karep campur sari kemamus. Matur suwun Mbak Elisa, lenggah riyin, pinarak riyin. Langgam dadi ati nduk. Iki mau minangkani dawuh saking Ibu Lianing. Ugi Bapak Slamet. Ya, dasare sing nyaturke iki seniwati sing kondang. Mbak Elisa Orkarus. Ya, bawane Mengkusurasa mengku pitutur kang becik tumrap temanten sekalian. Ya, Mas Bobi Surya Raka Mahindra dan Mbak Fitriana Nurul Hidayah. Melu nyuwun ngersani Mbak Agung, muga-muga anggone ambyur ing bebrayan anyar teman-teman sekalian bisa menjadi keluarga yang bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Mas Gareng tampil ke depan, Mas. Ini serapat kewas. Ya. Selamat datang Mas Gareng. Oh ya. Datang Mas Gareng, wilujeng rawuh. Wilujeng dalu matake. Nggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kebak barokah menika saged sowan teng dalemipun Bulia kalih Pak Slamet. Alhamdulillah pinaringan wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Muga-muga dulur muneng oke rezeki. Allahumma amin. Panjang yuswa. Allahumma penak ning golek sandang pangan. Allahumma sing nonton bar nonton Mas Gurit kare Mbak Elisa muga kuwabeh sesuk batine oke. Allahumma amin. Alhamdulillah menika berkah mboten kula dalah panjenengan, mboten namung pesinden, mboten namung Mbak Elisa, yoga sedaya para bakul ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi sedaya daganganipun sageta laris manis
sedaya dados berkah ingkang leres, Ma. Amin Allahumma amin. Kebak barokah kanca-kanca kadang-kadang bakul. Leres. Heeh, ya sebab nggone tasyakuran panjenenganipun Bapak Slamet dalasan Ibu Lianing. Nggih, katitik mereka panjenenganipun Bu Lian iku alhamdulillah priyantun ingkang gentleman, priyantun ingkang kebak ing kamulyan, tadah nriman sabar. Setiti yang duwe apa wae, apa meneh yang duwe bondo dunyo, kelawan serawung, dulur lan sanak kadang. Orang betak-betak ke. Buatan betak-betak ke, tonggo teparo, dulur niku sami mawon, yang tua kaya mbak ini, yang dek kaya anak ke. Ini mbak Lia. Paribasane mbak Lia niku nuwun sewu, serangane pun melimpat-limpat maluwe-luwe, Mas. Jadi ini wong topo broto suwene 16 tahun mboten nenteng. Gambarane menungso wong kaya si dan iki wau tinggal patang sasi mawon kok bingung neng di akan sane. Nah ini mbak Lia mboten. Mbak Lia itu sudah 16 tahun ditinggal oleh sang suami. Nanti gue tenggene gingseng mereka loh, Mas. Oh, luar negeri. Betul, mereka Pak Slamet mereka pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Boten wonten ing laladan Ponorogo, mereka nyambut damel datang Korea. Sing paling baku kan nggih tiyang wedok to, Mas nggih. Wong golek duit ning luar negeri pinter kaya ngapa yen wong wedok ora iso ngetrapne bakal ora tinekan. Iki damel simpanan wajib jenenge wong wedok kuwi mau enek patang perkara. Wong wedok ana patang perkara. Kados Mbak Lian iku wonten patang perkara kena kanggo conto. Nggih. Apa kuwi? Jenenge titi uni laku arah. Titi uni laku arah. Nah, apa sepindah itu Mbak Lian itu setiti diwene rejeki saking mas bapak sing tenggene Korea di setitek nih oleh sidik diwene ini anaknya tinggi sekolah oleh rodok gede ditukok nih bumbon oleh rodok gede sidik ditukok nih panganan rodok sidik gede sidik digawe omah sing megah bawiro kados niku ditanjak ke kanti bener leres padha karo wong gone sampean ngono ya ngono nggih. Nanti tinggal bojone lunga ya ngono. Wong gone sampean ngono. Gue boten lah. Nyapi ya. Wong malah ngekosne Joko. Gue boten kados Balian iku abot lho. Abot kados Balian iku. Nomor loro jenenge Uni. Uni. Uni sa Uni niku nuwun sewu lek Balian iku tansah manembah marang Gusti eling sing gawe jagat. Yo kuwi bojoku golek sandang pangan ning luar negeri ora enteng gaweane. Aku kudu nrimo apa ana. Kaya sing tak aturke karo Mbak Elisa mau dadi kesuksesan suami doa seorang istri. Kuwi mujarab. Nggih. Contone Bu Lianing. Nggih. Ya. Alhamdulillah. Ya. Kuwi mau sing jenenge Uni. Uni. Mula terus wong jenenge Uni kuwi mau sing sepisan arpa duwe ngopo-ngopo sing kangka loro kuncine Uni iki Bu Lia ora sombong. Iku ora sombong. Boten sombong lembah panak ora tau iri karo dengki, ora tau ngopo-ngopo karo tangga teparo. Niku sing Uni. Laku. Laku. Laku sak laku menika nggawe arahan sing bener. Dadi dolan ning pasar ya omong ning pasar. Dolan ning Ponorogo omong ning Ponorogo. Dolan ning Madiun ya bablas. Bablas endi? Ngebel. Delok grebek Sura, Mas. Niki delok grebek Sura. Putrane utawi putrine menika anu napa niku libur. Titi uni laku arah. Mula wong wedok diarahne kepenak dados Mbak Lia menika dados rejeki ingkang barokah ugi kathah dalu menika saged tasakuran gelar kelir wayangan dalange Ki Guritno Purbacarita bintang tamu Mbak Lisa Elisa Osarus Alasu. Sing bener to? Lah nggih Elisa Osarus Alasu. Orkarus Alasu. Nggih. Alhamdulillah dalu menika sampun kasembadan unek-unekipun panjenenganipun beliau Pak Slamet dan Bu Lianing. Bu Lianing. Wah, niki kathah sanget, Mas. Heeh. Niki ditanjakne mumpung penonton niki nggih
meluap. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh riyin Mas Gareng. Kagem bapak-bapak yang dari aparat kepolisian sektor Balong. Betul. Dan juga bapak-bapak dari Koramil dan semua jajaran bengiki sing ngayahi wajib. Nggih. Ya. Mbah Lurah. Heeh, Demange Muneng. Mbah Kasun wonten. Sedaya perangkat desa Mbah Wo mriki. Heeh. Kumpul mriki tenggene Pak Sam. Ya. Alhamdulillah. Dulur kula nang sing sangka Karanglo iki mau Mas Warni. Dan juga keluarga besar dari Jakarta juga datang Mas. Leres. Dari si, Tangerang. Keluarga besar Pak Slamet. Iya dari Jakarta datang. Nggih, milujur rawuh. Alhamdulillah. Nggih, ya, selamat datang. Ponorogo City. Alhamdulillah gerbek suro yo kena iki pengeling-eling. Heeh. Saka Jakarta rene nonton riok sing bawira sing megah iki yo manggone nek bumi riok. Ya, juga milujeng dalu katur panjenenganipun Ustaz Widodo sekeluarga. Pak Marji, Pak Minto, seksi sibu. Leres. Ya. Pak Minto, seksi sibu. Sangko njabane ngrangkah ya akeh. Nggih. Dari Ngerandu hadir, Mas. Hadir. Dari Balong hadir. Nggih, Sedarat hadir. Alhamdulillah. Ya, Karangan Badikan hadir. Alhamdulillah. Doyok. Mbah Disan Tatung hadir. Mbah Disan Tatung. Heeh. Bolo blek niku kali Mbah Disan ngopi nek urung ping 7 ya urung. Ya. Dulur-dulurku setia hati, Terate Rayon Muneng. Nggih. Ya. Nggih, tansah nyuwun nuwun lagu Obati Rinduku. Oh, nggih. Lintang Asmoro. Ya, ya, mungkin dipinangkani ya. Kata sanes nika Widyawati niku. Nggih. Mbak Cangik kula nyuwun katresnan, ninggal katresnan kagem sedaya pandemen ringgit purwa. Mas Suwandi Ngerandu. Nggih, Mas Suwandi Ngerandu alhamdulillah. Mbah Disan nyuwun podang kuning. Podang kuning. Nggih. Engko tambah bubuk asmara. Tenan Mbah Disan niku kok ya nggih. Iya Mas, ditanjake Mas. Nggih. Monggo panjenengan tarik dawuh niki sinten rumiyin ngoten kula mantun. Heeh, ayo Nduk Dwi Lestari dhisik ya kene. Nggih, Pak Dwi. Heeh, seluk Mataraman yo. Monggo cepet Mas. Berjin dalu Nduk Dwi. Ya, sehat nggih. Alhamdulillah, rasamu piye bengi iki? Seneng ra? Alhamdulillah, rasipun remen sanget. Menika penontonipun kuwatah. Alhamdulillah. Pemirsani Mbak Elisa. Mbak Elisa. Oh, terus kalah dah. Kandang. Kok nek tenggene mundeg niku nuwun sewu. Pokoke lek Mbak Elisa rawuh niku woke dulur-dulur lah mbok lara mumet nemen ya teko. Teko ya Mas. Nggih. Alhamdulillah. Mbak Kakung niku pun mlakune boyoke asam urate kumat mawon nggih teko. Ya nekat. Nggih semangat mumpa wonten jane Elisa ke sing ndi. Elisa sing ndi to? Jane sing Elisa ki piye to? Nganti niki teng sorga. Bokong niku Mbak Kong niku ngantek ngowo. Ya ora wonten ya jatah nggone ning kono. Heeh. Mbak Kong gratisan nggih Mbak Kong nggih. Gratisan apa? Tegese niku mumpung gratis sedaya niku pun dikuati panjenenganipun Pak Slamet. Oh ngono. Tak pikir gratisan apa? Ya ora badak dipulsa kok ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Gareng. Ijih. Menika wonten pamundutan kathah sanget. Nggih. Nggih, nyatane setunggal boko. Kanggo mat-matan dhisik minangkani dawuh para sepuh. Ya. Apa iki? Podang kuning. Nggih, oh, mat-matan podang kuning. Kula nganti tratapan kadung aku ngadeg mungkin kula. Kandhani aku masane ora. Aku ya tratapan tak kirae mat-matan dhisik ki apa ngono ta Mas? Lah aku lek mat-matan karo awakmu jelas menang aku. Lah kok ngono? Oh mata ku loro. Oh. Iki mata ta Mas? Lah kudu. Lah apa? Alah-alah. Kanker. Nggih, menangkani pamundutan ugi Mbah Senen iki wau pon. Oh nggih, Mbah Senen sedarat. Nggih. Alhamdulillah. Podang kuningnya selalu melekat ben-bengi ora apa-apa. Mboten apa-apa napa. Nuwun sewu lho Mas Gurit. Pokoke lek dulur Balong, dulur Ponorogo ki yen ora nek bubuk asmara karo podang. Podang kuning ora abdel. Ora abdel. Nggih.
Yo, ayo Mas Dewanuri. Yo, pancake. Monggo mat-matan, Dak. Monggo, Mas. Yeah.
Matur suwun Nduk Dwi. Nggih. Dawuh saka pini sepolan pundian Kang Gareng. Leres. Iki wonten dadisan wau nggih. Heeh. Nggih, muga-muga sabibaripun iki mirengne napa niku lagon Pundak Kuning jenengan tansah mangke kawilujengan pebagas warasa. Amin Allahumma amin. Mbak Elisa, yuk serpeke mentaraman tampil ngene. Mbak Elisa. Nggih. Mas Gareng, Mbak Elisa ke piyayine wis grapya semana, baik hati, cantik, dan tidak pinter, sombong. Tidak sombong, wis pokoknya luar biasa. Gue wawalan jenengan lah jelas SPD, najan dalam jenengan sarjana pendidikan, S1. Ini Mbak Dwi Lestari S1, iki wonten Mbak Utari S1, iki Mbak Elisa S3. S3, aku ya apa Reng? Aku S3 ya yo. S6 to? S3 Mas Podo. Pak S6 apa Pak Dalang? SD ki 6 tahun to? Oh, SD 6 tahun bener. SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. Lho akeh lho 12 lho. Itu pendidikan dasar. Dasar. Wong aku perkuliahan lho. Masamu aku ki yo S3. S3. Jurusane apa? Apa kok dadak jurusan aku? Jumbo jurusan ngendi? Heleh heleh ora jurusan ngendi, Mas? Apa? Enek perapatan bayar urung tak bayar. S3 urung tak bayar. Iya. Takut. S3 maksudnya omben-omben. Heleh. Iya. Walah. Nuwun sewu Mbak Elisa. Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Dulur-dulur mbalong sakjanipun nggih Mbak Elisa, Mbak Elisa, bocahe ayu, bocahe ayu, bocahe cantik, bocahe cantik kan gitu kan dereng ngerti to. Iki omahe kok ngendi, kelairane kok ngendi, bapake sapa, ibuke sapa. Nah. Lah, aku ki yo nganu iki mau yo mlaku sekongkon mburi kelir, kan aku mubeng sih. Mubeng terus parkir mburi kelir terus aku mlaku. Oh iki to Elisa jebulane. Woi iki to Elisa jebulane. Napa beda to karo sing ning nggon YouTube batenku? Kayane apa aku ki elek sing saiki apa apik sing nek ra ning YouTube ngono lho. Apa geseke yo ora ke awakmu ki lek nonton biasane kan mugur ning HP. Ayo nggih. Lah dadi nek awakmu ngerti tenanan kuwi nonton secara real. Langsung. Nek langsunge pripun, Bu? Elek. Ayo napa ayu? Saya bapak-bapak ayu nek ibu-ibu. Ibu-ibu sing lenggah, Mbak Elisa ayu napa elek? Iki elek jarene. Jare bocah siji iki. Sapa jenenge Mas Saipul ya? Sapa mau sing Saipul sing sapa? Yoga, Yoga. Saya iki bapak-bapak sing kene. Nuwun sewu bapak-bapak. Niki Mbak Elisa niku cantik napa elek? Lah cantik nek bapak-bapak ya beda ya. Nek lenang ya ngomong wong wedok ya ayu. Ning nek wong wedon ya wakane kok gawat nek bojoku ngoneke ayu. Ning ya ora ngono. Nah, wong jenenge perkenalan ki dikenali dhisik. Iya ya. Saka ngendi awakmu, bapakmu sapa, ibumu sapa, beri pot dulurmu nek kene do ngerti. Nggih ngapunten ning Kang Dereng Tepang kula nderek tepangan riyen. Sing arene pang kowe sapa? Perkenalan lho, jawane tu tepang di tepangan. Di tepangke ngono. Tetep apa tetepungan? Ditepungne. Ngono lho. Ditepungke terus digorengne. Lha kuwi ora gawe bakwan. Sa, engko lek dadi bakwan kuwi tak dol 1200 lho. Kulino kok ya. Ya ini perkenalan Pak Bu, Kang Dereng kenal kula, kula Elisa Orsarus Alaso. Kok sinden kok omongane kaya ngono to? Jane wong e ayu ning kok ilate kaya ngono, iso nyanyi ning nek ngomong kok nyebai ngono. Apa omong tadi ki ben tak jelasno ngono lho. Ya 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 ya. Sebabe kenapa kok kula mboten saged? Jane kula nggih saged. Jawa niku nggih saged. Pondangmu ten Jawa. Tapi nggih napa nggih rada capet-capet. Nek mikir basa Jawa niku. Apa-apa kuwi mau? Capet-capet, capet-capet nggih. Sik toh.
cepet. Iku capek-capek tuh sedikit tahu sedikit enggak cari-cari gitu. Cepet nah, cepet dok. Cepet-cepet. Cepet-cepet ya karpe. Itu maksudku itu. Sedikit tahu sedikit. Sedikit tahu sedikit enggak. Oh. Taunya apa dikeluarin gitu. Coro-coro pokoknya gini setengah ngerti setengah ya, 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 itu. Dan ini kalau awak mungkin setengah semaput kok setengah semaput oh ngerti kalau orang kan biar pet ngono to mono enggak saja nih sing penting carane nek ajar basa ki sing penting kendel kendel nah itu lek kendel ya tadi tahu apa enggak yo kendel ngomong wae gitu loh sa ya Allah sa sing kendel kira esok dikenakne kuwi jenenge sandal kuwi umbel umbel ke sing diulek ke jeneng umbel ke sambel om sambel sambel pedes iku kan sambel ke sing digawa sepedan mancik ning kene iki jenenge sambel apa ya oh sadel sadel om sadel ke lek ning gabel iki jenenge sadel wah iki aku pasrah reti aku ra mlebu aku pelajaran kuwi ya, ya asli dari kula likun saking bapak e si koto litoli mbok e si kolam belu ya. Apa kuwi suku mana itu? Aku kurang mepet to ya. I bapak e songko si koto litoli ya Allah. Si koto litoli. Iya ya. Si koto litoli. Iya ya. Wes mudeng rong bodek apa piye si kopeng mungkin? Sik to urung. Nganggo mic nganggo sound system apik kok ra prakrungu ping pira. Sopo jenenge mau? Si koto litoli. Iya. Mas Kurit, apa? Kok sok kulino lipat yang beranda lho? Mas aku kok sing sok toli-toli retirasi kono gane kayak mulane ki nek ngopi sing kentel nek dolan sing adoh kentel mulane nek ngopi sing kentel nek dolan sing adoh karpe ngono bapak sok toli-toli nah, daerah Sulawesi Tengah nek ngerti kono kuwi ya. Daerah kuwi lho aku dadi nek mbiyen uripe di Palu. Ya Allah. Mas, di Palu? Nuwun sewu, Mas. Piye? Sa jane mbokmu ki wesi apa baja? Kok wesi apa baja napa to? Ha uripku di Palu kuwi. Wong kene kan bayi lairne iki gowo nang bedan. Gowo dokter awakku lahir kok di Palu. Lah ya bener ning bidan, ya ning dokter. Tapi lah yo di Palu. Iya Allah. Lesa. Jane kuwi atom apa prunggu? Kene iki jenenge derma menungsa jalma kanthi nitak iki manungsa duwe kulit. Lah kok metune dadak di Palu. Lah yo piye sih aku yo mletek seko mbokku ora mletek seko kayu watu lho. Lah ketak menungsa aku. Dadi yo brojol saka mboke. Elisa iki brojol saka wetenge mboke. Ya di Palu. Maksud areng sing ora mudeng. Palu ki kota Palu Sulawesi. Lho, cara sinyal ki 5G. Ha iki carane kowe mung edgy sore jan. Ora kok dipethik kok ora reng. Wah, tak kira nek metune di Palu kok jalanane sambate mbok. Kota Palu Sulawesi sana. Ya lahir wek tuk. Ya modarno aku. Wong kowe kuwi wong metu di Palu aku biyen krungu bledhek lagi metu. Oh ya. Lahir di Palu. Lahir di Palu. Lah cara ngono penakno. Nek cara ngono aku ya ngerti ning Gunung Kidul ana luweh ampuh. Apa kuwi? Apa? Lahir di Panggang. Kuwi ya iso kuwi. Lahir Panggang, sekolah di Panggang, urip di Panggang, menikah di Panggang. Kuwi piye? Sa widah panas e. Kandhane kok caramu kaya wong lain kok dipanggang kok lain iki dadi bayi iki ya dimong, metu ceprot diandani. Nah, dikomati. Oh metu ceprot tok terus dipanggang. Awange ta nek kuwi. Mae milih sing penak wae. Lahir ning Papua kono. Apa? Apa kuwi? Lahir di Biak. Iya. Wah, iya rek. Di Biak. Sekolah di Biak. Sa, dadi manten di Biak. Sa. Apa? Sa. Kowe gelem tak Biak. Gak. Yo aja. Lino. Yo aja. Wah, sa. Oh, lain ladang, lain belalang. Ya, lain lubuk, lain ikan. Lain koki. Lain koki. Lain masakan. Lain masakannya. Ya, desa mawa. Torco melo toto negoro moto ya cara. Ana caraka dobel botongo. Kulino.
Negara Tawacara Desa Nawatoto. Heeh. Desa Mawacara Negara Mawatoto. Ya, nggonmu karo kene ya beda. Ya, tapi kan sak iso-isone to, Mas. Aku ning kene ya wis sak suwi, wis belasan taun, wis hampir pirang taun ya 10-20 likur. Rong puluh likur swidak rolas. Ya Allah. Ya Allah. Rong puluh likur ya apa enek? Rong puluh likur jelasnya selikur sah. Lah jeneng bar 20 kabeh nganggo likur ya. Iya. Kalih dosa. Setunggal likur, setunggal kalih likur. Kalih dosa kalih likur. Kalih dosa 3 likur. Mas Gurit. Mumet ta. Kok yo. Wis madang opo sono nyanyi. Lah bisa nyanyi ya. Mumpung musiknya enak ya. Ya, musik enak. Lamunan nggih wawon. Heeh. Ya, nyanyi dangdut ae. Dangdut campursari. Ya, ngene. Siap langgam yo becik. Langgam becik suarane ampuh. Dangdute yo ampuh. Ampuh. Laire di Palu. Di Palu. Pengen po? Wis tak ajak rono. Wah, aku biyen dituthuk. Palu cengelmu. Ya. Ya.